Matur sembah. Pripun? Mbah Sandi tenani ro Elisa ya loyo. Lah nggih to Mbah kula pun anu lho sanjang dah bilang nanti nek lemes duduk aja enggak apa-apa lho Mbah. Ya engko nek lemes. Iki rong lemes to. Ya, Semangat to isih semangat ngene to. Mbah Seono. Halo. Ngadeg niku nek arep kanggo mawon. Hah? Ngadeg. Sugeng dalu, Dik, adikku. Iya. Kang Mbak Yu. Kang Mbak Yu. Aku kira dok, ki pekewo he ajeng Pekewo piye? arep ngomong itu pekewo Pak De. Mergane. Tadi kan gon transit ono tulisane, jangan teriak-teriak. Heeh. Lah tapi aku nek ra bengok iki piye ya? Ki carane watak wantu ciri wanci dandang sumyang. Ya nek wis kulino ra apa-apa. Piye ya Mas Yusuf? Ora Apa ya? apa-apa. Kaya Ora aku apa-apa, njaluk anu lah, njaluk palilah kalih leluhur nggih. Lah kok laluwur. Lah ya kok nek ra sopan barang. Oh, ya ora, Nek wis. wong neko ki aja ndrajak-drajak waton ngomong. Ana tulisane jangan teriak-teriak apalagi misuh. Misuh itu apa? Misuh ki ya. Padahal aku wis cuci tangan. Hah? Cadahal cuci tangan kan apik. Apik. Kita harus cuci tangan biar sehat gitu. Tegese misuh ki raup. Kok emosi to, Mbah? Sabar. Kok emosi to, Mbah? Lah misuh kuwi misuh ya, Nok. Kira bedangi. Pangupa apa unjukan. Misuh kuwi ora kena nesu, ora kena kasar. Oh nggak boleh kasar. Oh, Wah sampean iki mau kasar. angel nek aku. Hah? Nek aku Kok angel angel. Nek aku engko dilalah nggak ngerti bosone dilalah kasar piye? Oh, ya wae ya wis Ra apa-apa ya. Ra apa-apa Ya. mbangane Dimaklumi. dadak ganti cangkem. Wah, atos iki, Lah, atos angel iki. lho. Atos iki. Ra ya angur. Cangkem kok diganti. Atos iki. Ya ora cangkem kok atos. Kok unine atos iki. Unine ya engkuk kan. Kongko anak lagu. Dilalah mau ya diceritani kalih sinten Pak Dianto. Kuwi kami tuwa. Kami tua tak takoni apa sejarahe kene Pak napa kene nggon gawat napa mboten kan perlu tahu. Lah iya, Sebagai orang uluk nenek salam. kok. Lah nggih. Uluk Lah salam. uluk. Uluk ki kethu. Kuluk. Kuwi kuluk. Iya. Kuluk ki nggo wong lanang undang-undangane kuluk. Kuluk. Kulup. Mbah. Amin sewu aja ngono kuwi. Piye ta? Ketok banget limetik nek ngono kuwi. Metik tanpa gigi. Ya ora sih, mung beberapa. Mergo tak nggo ngerim nang kono protol kabeh kok. Ya ya ana tulisane ya Mbah soale nek naik tanjakan gunakan gigi satu. Gigi satu. Lah ya mergo mbok gunakan ben tanjakan mbok gunakan gigi satu. Kelong. Anu Sudah ya Bu. iki ora gigi satu sidane. Lah piye? Los tanpa gigi. Diomongi metik kok. Metik. Metik kok ya. Lah wong sak rai kok gusi kabeh. Apa-apa tete bagus kok sing penting kak bagus. Sekarang yang nyelot enom to. Lah ya nggon WhatsApp kak wangun, celewone wangun ya. Lah. Lah enom meneh ta. Iya, Mbah Seono. Dalem Nek jenengan mboten kagungan waja malah ayem mawon, Mbah. ora iso nggo goreng kok. Mboten. Waja ki maksude untu lho. Ora. Ora ndek untu malah duwite ora bali. Lah kok ora bali. Lah biasane kena gigi uang kembali ngono. Kok kuwi pengalaman kok endi kok iso reti kaya ngono. Tenane. Tenang. Sing ngandani Pokoke duwite ora sapa? bali. Mbak aku dijakle. As. Pagi urung suwe le mari kok wis arep glidik meneh lho. Mbok yo eling ngono ta lho. Iki mah padu karo dokter nang rumah sakit. Lah pripun? Kok malah mang cabut nih loro niku loro batu ginjal ya untuk berang mang cabut ah. Kuwi tetel dhewe ngono yo Oh, tetel dhewe. Tangga. Oh, saya njaluk ganti gigi palsu. Oh lah kuwi pasangan ta? Wis terus tak bayar. Iya. Kabar nganggo dit palsu. Yo kuwi larang lho Kuwi gigi palsu. nesu-nesu
Kok niku kok dit Mas, dite palsu. Lah wong untune palsu kok dit tenan. Kecuali tenan ya untune, Mbak. Akhirnya diketheki meneh. Ya wis sakanane kok. Ayo. Iya. Nggih. Ingkang kinurmatan sedaya para rawuh nggih, Pak Berongkot Lurah. Desa Pak Lurah lan sedaya kemawon lan sing sampun menertibkan jalan saking Iya. Pak Tentoro, Pak Polisi. Pak polisi. Lah menika wonten margi kan penontone saking katahe. Cek. Oh. Alon wae. Seru leh ning alon Alun, dadi cetha. Meniko wonten margi saking katahe penonton. Meniko meniku dipun tertipaken kendaraan. Kendaraan. Gendakarakan. Nah, Kendaraan. kendaraan. Engkang badhe liwat Liwat. menika. Nipun. Nggih, luar biasa panitianipun. Panitia. Panitia. Milih tempat strategis lho Mas Yusuf. bener. Strategis. Strategis. Makanya tak delok, tak inceng sekon data saiki ya. Sesuk nek pengen tambah laris. Nggih. Tadi nek iso ki 30 dina kowe wayangan ping 78. Kuwi ben modar ngono apa piye? Kok le ngongso. 30 dina. Tur kowe nek teko jejak wae. Kok jejak piye? Hah? Kok jejak piye? Jejak ngene. Ngono tok ngono. Oh iya ya weh. Wes sowan mriki Pak Paring Panglipur nggih. Panglipur. Nggih, mbok menawi wonten pamundutan monggo. Nggih. Kula biasanipun nek wonten mriki campur sari tok. Hah? Apa? Campur sari. Sare. Campur sari kok. Nah, Campur sate. campur sari. Campur sari. Iya, nyanyi itu loh. Oh, Iya. nembang. Iya, nembang-nembang itu seringnya nek wayangan itu beber apa aja. Nek Iya. paling kerepe campur sari manteng-mantengan. Apa? Mantengan. Nang Mantenan. mantenan. Mantengan. Mantrengan. Tak manteng mah repot. Apa isih duwe? Apa isih kenek nggo manteng? Hah? Apa isih kenek nggo manteng? Perkara kena nggo plin. Ketapel. Iya. Nggih, mbok menawi wonten pamundutan apa kula Nggih. mbika Napa bebas. anu Ya Mas Yusuf wonten pamundutan napa? ki saking sobat ngebyar sawer 1 juta. Oh iya. Wah, Kagem sembah nuwun. iringan spot tembang Mawar Kuning nalika Mbak Elisa badhe tampil wau. Alhamdulillah, matur Matur suwun. nuwun 1 juta. Sing 500 biasane dienggo Mbak Elisa to Mbah Seana. Nggih. Terus sing 500 nggo aku ngono. Nggih. Ya. Mboten leres menika. Lagi ta. Ah jenengan dalange. Oh. Dalang ki wenang ngatur gitu Nggih. bab keuangan. Wah, nggih. Tegese sing 500 nggo aku engko terus tak sukake jenengan lho. Walah tenane. Tak kira walah ora sah wis le PN wae kok. Walah tenane. Tenane iki ya karo berharap ning koyoke ya ora mungkin. PN piye wong ya ora mungkin kok. Lah iya. Iya, kalian Nggih. Mbok menawi Mbak Elisa berkenan nyuwun kula dipun tembangaken janjine piye. Oh ya. Oh janjine piye? Tembang menika sampun dangu sanget mboten dipun tampilaken. Ya, mugi pintasipun nak Mas Yusuf aman tuwin meriah ngantos tancep kayon. Amin. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat matur sembah nuwun. Ya. 500. 500 iki yang dari sobat ngebyar. Nggih, wonten malih. Ada Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam rahayu. Rahayu. Salam budaya. Lestari budayaku. Niki Mas Dwi Yatno Lubuk Linggau. Heeh. Sumsel. Semoga Dimas Kesehatan. Yusuf sehat selalu. Amin. Miwah sedaya pangrawitipun lan sedaya warga ing laladan Giri Mulya tansah pinaringan ayem-ayem tata titi yang tentrem. Ya. Nyuwun gending jaranan pamit mulih. Wah ya. Matur nuwun. Nah sesuk-esuk kuwi. Kok sesuk? Lah Arepe pamit tancep- mulih. maksudnya lagu kok. Wah. Arepe tancep kaya langsung lilanon. Saking penggemar Yusuf nyuwun lagu gala-gala ingkang nembang Mbak Elisa utawi Mbak Via. Oh ya. Oh Mbak Fia. Matur sembah Ya, nuwun, Pak. salam budaya. 800. Hah? 800 piye, Mbak? Hah? Apane sing 800?
Ayo dicelengi nyatus-nyatus ben-bengi rak ya 800. Oh, ngono. Oh, dadi iki nek nyekel 100 kabeh ngono 800 ngono to, Mbak Sim? Nggih. Ya apik. Ya, Mangga diaturke Mbak Elisa. ya. Niki Wonten susulan malih. Napa? Menika ditenggo neneke kekancing ning jero omah, Mah. Masa ana ngendi sapa? Ora ono. Mbane ra omong. Nggih. kok mbangane ramong. Niki saking Mas Mulyono, Pak Dene Dik Teo nika nobar saking Pleret Bantul weh nyuwun sesideman. Ya. Sidemen. Iya. Dipinangani sing pundi riyen, Mbak? Mangga. Derek yang pelan-pelan dulu ya. Oh ya, janjine piye Sing ta? alon-alon sik. Pelang-pelang mengko. Pelan-pelan. Engko agek sing cepet-cepet. Iya, jadi Pelan-pelan. merambat ya. Pelan-pelan, cek mana pula kau ini? Oh, tak melang ngene. Ya, enggak. Oke, sama Ansar Laras mangga. Iya. Pajakno pener le buka bunang. Gerambyong, Pak. Niki sepisan mawon terus digayengke ngaten napa pripun? Kula nderek. Napa 2 kali? Lho nderek Mas dalang. Yo, oh ya kek penting gayeng ngono wae digayeng. Oh, nek gayeng ya Dibake apa monggo? padu. Wah, Ah. Mbah, sampun sepuh. Eling sing eling lah. Ini laras pidi. Iling lin wis piti. Iling. Ya. Yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarungkon anjangan ing liya taun mundhak keketon. Lagune ados lho iki, Mbak. Pak Pung. Pak Ibu, Pak Ibu. ayo kor. Ayo. Panggung, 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 ketikung naruntung, rebahan barong, kali temali, angin
Tenan. Atur sembah. Pripun? Mbah Sandi tenani ro Elisa ya loyo. Lah nggih to Mbah kula pun anu lho sanjang dah bilang nanti nek lemes duduk aja nggak apa-apa lho Mbah. Ya engko nek lemes. Iki rong lemes to. Ya, Semangat to isih semangat ngene to. Mbah Seana. Halo. Ngadeg niku nek arep kanggo mawon. Hah? Ngadeg nek arep kanggo mawon. Nek ketika ngadeg niku kok pun lemes kek lenggah mawon. Kapan arep kanggo? Iya, menika katuraken. Janjine piye dawahipun pangpung. Pak Ipung. Pak Ipung. Pak Ipung. Ipung. Lah nggih. Ki mau sing apa ku jenenge? Diselingi sing slendro genti, Mbak Yes, Elisa. monggo. Napa? Ke warga ngersake podang kuning. Podang kuning, Bu. Podang kuning. Nggih. Apal boten? Mriki tesih enten manuk podang mboten, Bu, mriki? Mboten. Tesih wonten podang. Nek mboten duwe kula nek sak manuk-manuke. Nek ra ono podang. Isih kok jare. Niku nggih serete ireng niku. Nggih. Kuning, Mbak podang. Elisa. Nggih. Aku duwe kuwi manuk podang. Oh, duwe? Ning omah nek loro. Loro? Heeh. Sek kuning. Kuning podang. Serete ya ireng. Heeh. Oh. Meng dijaluki wong-wong maneh ndek papat dijaluki wong-wong. Oh. Kan sing ngedram kae njaluk siji kae. Ya berkahe wong nek ming njaluk kuwi tekan ngenggon ya ora muni. Sampe lombake juga apa? Punya kutut juga? Enggak punya, nek kutut enggak punya. Iya. Ocehan kabeh kok. Ocehan semua. Iya. Podang kuning. Ngantri warang gonten Mbah Siono. Nggih. Mereka sing Enten. kemulan ki. Sapa? Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Ayo ngadeg ben ra kemulan. Heeh. Sekarang yo adem menika. Sepote apa, Mak? Kathah Maruto. Ayo ben radem nek nggo kemul wis sesuk nggo kasur barang. Kanja. Suwe-suwe omah. Lah iya to. Iya, sepote apa, Mak? Sampak songo Solo wae. Oh iya. Monggo Mbak Anggi. Pandhawa tata gati wisaya Isri Kandi Cakilan Indriyaksa Sarama Cakile apa? Lah jenengan kuwi Aku ra ndek untu kok cakil. Cakil ki untune akeh kok ora Akeh. Iya. Iya, ngopo kae? Oh Mati gelangan lampu. Oh iya. Iya. ora apa-apa mah nonton konser kok Mah regeng. nggih Iya. sugeng dalu Kang Mbak Yu Anggi Sugeng dalu, Mas Nggih. Galang, Mbak Seono, Mbak Elisa. Iya, sugeng dalu. Mbak Anggi. Alah, wong kok aluse kaya ngene ya. Hah? Cara nek mlaku ki midak telek ra pendek. Waduh. Saking telek. saking aluse. kok telek Apa? kapuk Mbak Oh, kabu. kok telek Lek ngematke iki ra tenanan. Ora kok dimatke mbok coba tak demoke ana le alus apa ora. astagfirullah Ya ora. Alus ya, Mbak. Laduh cilik apik cekli. Iya. Cek iki nek omah. Kaya pit mini. ya bener cekli iki nek omah Iya. lah cekline iki nek omah-omah karo Mbak Anggi ngono ra to Iya. ayo nembang Mbak Anggi Nggih. nika wau Rambutan terbanyak. iya podang kuning Podang kuning. Iya. Dibawani ya, Mak ya. Iya. petengan rapopo malah kepenak Oh, Iya. semelang kleru gurane peteng. Ora mah gacor. ya Dibawani. dibawani nggih Nggih, Mbak. Pak. Mbah. Nadian Nadian wujud temong paksi. Aku mau ngecek, ini pada ngerti nggak habis ini apa ayo?
cakepane. Cakepane apa? Mau ono sing nyanyi soalnya. Sinten sing ngertos? Heeh, Sa. Goleki, Sa. Sinten sing ngertos? Sapa sing ngertos? Ah, digoleki, Sa, nek ketemu dilaporke. Wah, kok kaya dilaporke? nyekel maling. Langsung dadah-dadah. Agak. Untune nek untuku kaya ngono gek ndapel cakepe aku. Kaya ingin ngono ya. Ingin Ayo punya duga-duga to. Kuwi lho. Aku mbiyen dek enom ya ngono kuwi. Iki to, Mbah. Berarti dek 6 ngensek jenengan. Wah, untuku ki ra ono baketane kok mbiyen entuk. Lho ora lah jare dek 6 kaya Mbak Anggi berarti dek 6 jenengan ki kulino ning Jalan Kapas. Heeh. Ha iki isih to. Urung tak kerok. Halus manis toremrak Teng guteng. Goleki. Kuwi ngopo gerakan apa sih? Dadi manuke. Goleki cucuke ilang. Kok malah dicethake to Mbak Elisa. pucuke ilang. Mbah. Cucuke. Kok wis kendel saiki? Lambo. Ah kendel dikendeli wong tuwa e. Jane ya pengin kan. Ah. Ya ming kari karep, Mbak. Karep. Sae karep momong anak putu. Ah, wis ngono wae. Piye, Mbah? Nek ro Mbak Anggi piye jenengan? Ya rada imbang. Imbang maksudnya? Padha-padha saon. Padha-padha 45. Nggih, hatur suwun Mbak Anggi. Wah. Orang bar sakit ki ya bobote medun to. Mbak. Medun kabeh Ya, medun. repot. Soalnya Iya. nggak doyan makan toh Mas Yusuf. Oh. Kalau itu bagian pencernaan utamanya itu susah. Susah. Telatenane angel. Mangan ndelok liyane mangan soto, mangan wedhus iki mau wedhus ra iso ya mung ndelok tok. Kowe ndelok. Wedhus, Mbak, kambing. Iya, kambing. Nek bendina ya kur mangan iwak terus. Iwak apa? Aku ngemut gusi wae. Iwake dhewe. Iwake dhewe tok. Dhewe. Alah, Iya. anjing. Mbok dahar sate kambing, Mbak. Lah mbok ora ngecel. Mung pingin ngono kae lho. Alah. Kayak piye le arep mangan to nek ngono iki. Sate. Ya ming kari dilenggarak. Apa mangan sate dadak di blender. Kudu lembut ngono ya, Mbah. Ya ora apa-apa, mak sate langsung diulu ngono engko Sak sunduke ya nek. engko metu-metu malah isih utuh kok, Mbak. Ngawur we. Ya. Ya. Sampun dipun aturaken mriku podhang kuning. Nggih. Menika atur ibu-ibu wonten mriki. Nggih. Iya. Ki mau sing saka ngendi mau? Surabaya. Ora, saka Lubuk Linggau mau ngersake pamit mulih. Oh iya. Oh ya wis gek pamit, heeh. Ki lagu kok, Mbak. Lah yo gek dilagokke. Ora ngaten. Ya. Urute Mbak Anggi ana sapa, Mak? Ana Mbak Supre. Oh ya. Walah suprihatin. Nggih. Disepoti. Oh ya, mangga kanca-kanca di sepati Mbak Supre menika. Ya. Wah,
Ngapa, Mbah? Kenapa, Mbah? Marem. Kok marem? Neng nong nang blep. Bluk. Bluk. Nggih. Sugeng dalu Mbak Apa? Elisa. Keng dalu Mbak Niken. Ngapa, Wis Mbah? mbayangke to. Ora. Nek tancep iki mau. Bayangke le mak bluk. Kok mak belum mak jelep. Le tiba ki opo? Yogur kari bayangan karo karep, Mbah. Watos to Tak suara. apa-apa cek duwe karep ki cek apik ya, Mbah ya. Ayo nak ya. Ayo. Nakal banget kae. Iya. Nggih. Tembange mriko anu pamit mulih. Pamit mulih. Diduetke karo Mbak Elisa. Oh ngono. Dipinangani bareng ya. Iya. Nggih. Aku tak anggong. Jenengan lenggah riye. Heeh. Kok ndak iso nglayani semono kae. Oh ngaten. Ngateke delo-delo gek lenggah ngoten. ampun Wah, lah suwe. malah vakum. Wah kula rapun matur to, Mbah. Nggih. Ngadeg niku nek ajeng kanggo mawon. Oh iya, ale. Nggih, leres, Mas. Iya. Nek kira-kira ngadeg kok wis lemes nggih mpun. Ya nggih. Lah nggih. Iya. Apa dadak disangga? Nggih. Wah, HP ini anyar meneh Mbak Elisa. Piye, pengen ora iki iso ditekok lho. Bisa ditekok ya. Elak tenan. Iya. Iya, ngene iki Pak, pemberian juga Oh, dari ngaten. Sobat Ngebiar kemarin ulang tahun itu. Terima kasih. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mas Mbak Dayang. Yanti, ya. Nggih, ajeng nimba sumur. Nggih, turune jenengan ngelak. Kula timbake. Penggemare akeh banget. Sinten? Niki Mbak Yanti. Ya karang ning desaku dhewe. Ayo tangga teparu tok gugahi kabeh iki. Lah nggih kula leku woro-woro wis 2 minggu kepungkur, Mbah. Sesuk ndelok aku yo. Lek gelungan 3 dina to ya. Lah ket mong esuk. Oh ya. Mbak Yanti, Sugeng apa dalu Sugeng Mbak dalu. Elisa, Mbak Sehono. Nggih, sugeng mau dalu. kok ora dibungkus ke tiwule. Kan arep tiwulmu rasane piye? Lah kan wis goreng akeh yo. Ah. Kanca-kanca Tiwul. do mampir lali ratakne tulisan. Yo, Kudune ngarepan latakne duga-duga ngono. Oh. Ora lentekno. entek. Nek gapleke gelem wae gaplek. Wah. Oh ya wis. Enande gaplek ro tiwul. Hah? Nek Ya, kon tiwule disambeli. nek tiwul ki saka gaplek. Disambeli. Iya. Oh, tiwul Disambeli. itu dari gaplek. Gaplek digawe tepung, Ya. terus didang. Ya ora no, Weh, Mbak diintil diintil sik. Jenenge dikaru. Intil. Nek kene Sapa diintil. ling ngintili? Ya sing arep masak tiwul. Oh, Diintil sik. Nek kene jenenge tiwul. Tiwul. Nek Cilacap kono jenenge oyek. Oh iya. Kok iso ya? Heeh, nek kono ya ana sing ireng ning gedhi-gedhi kae. Heeh. Nek kene iso lembut, Oh. iso digawe roti barang nek kene. Kuwi tiwul, tiwulmu iso digawe roti ra. Kenapa, Mbah? Nakal. Ora. Nakal. Lali kan saiki makanan itu dikemas sing lebih bagus Oh. supaya Ya, harganya naik. harganya Oh, naik. ngaten. Wah, nggih. Oh, upama tuku jagung, jagungnya dipipili, terus diwadahi, terus engko didol dadi larang, mone 3.000 dadi 15.000. 5.000. Oh. Nah, iki Apa meneh digondol manuk jagunge larangnya. Kok iso larang, Mbah? Lah sak manuke Saru ya. niki Prau napa? layar nggo tutupan mengko. Oh iya. Oh, Oke. mungkin Nggih, nggih tutupan tutupan nggih, Pak. Nggih, Niki make dereng bar ini tutup, perahu saya layar. buka warunge. Makanya nek perahu layar ndak bubar. Oh iya. Napa niki? Sesideman sikik. Oh, nggih. Oh, iya. Dibawani karo Mbak Elisa benan. Oh iya. Ya. Semut ireng. Awas Pak, ada trek Pak. Ya, Trek. ya itu. trek kok ya. Wiwitane Wah iya. anderek sang pekek Wah iya. pria bagus kang olah budaya
Selendang. Sinten iki, Bang? Oh, Mas Dalang. Tak kira Mbah Sehono kok suarane apik. Ayo ming kari karep kuwi mau kok. Kur ngece rek kuwi. Sawan menyang kutha gedhe. Bendera terus kayung-yon. Selendang. Selendang kuning kang saking bukit. Wah, aku ki anu lho gumun karo Mbah Seana. Pripun Dimas? Piyai sampun sepuh ning gusinipun tesih rapi. Ibu langsung Ya ampun. Gusine Kemarin isih Mbak Sehono lho niku. Heeh, kuwi. Kathah sangat. Ra apa-apa mah rata to. Ampun Sumba. Ora wong sing gingsul kok 18 wae ana kok. kuwi kesel undune. Iya. Hae yo. Iya. Suara. Swara kurang Pramono lan wasesa umro. Sangung marang bendara Dia. ya Sulestya Bejer. kincangake alis. Lah yo nyicil. Saruk wae. Nyicil. Ayo ditake. Ya, kayak apa? Terus tresno sesidauman. Ada Mbak Yanti dari Giri Ayo bisa. Yanti. Siapa Giri Mulia? Goteng. Mambu sate. Tian wasling serius aku, aku isih mampu. Jiwa
Apa kuwi? Sapa kuwi? Lantip onde-onde. Iya. Ya. Urip ana kutha keke. Yanti wis nembang. Oh iya. Piyai kene kok kuwi. Piyai. Ha iya. Ah, kok dulure do nyetatus ning WhatsApp. Oh, Aku nonton ngono absen. Kene iki mah apik-apik suarane barang. Kok lha nggih nek mriku mboten namung suwantene sing sak. Napane? Anu enggak Mbak Via nembang. Iya. Mau Mbak Via iki ana anu pamundutan dawuh saking kasepuhan menika nyuwun fragmen ketoprak Roro Jonggrang. Oh iya. Jane nek Mbak Via sing maju ki fragmene suminten edan. Oh. Ning gandeng iki dawuh ya wis aku manut bae. Oh iya. Ayo Mbak Via katuran jumeneng spot kebanggaan. Oh iya. Monggo Mas. Wong edan ayo wong edan. Ayo. Jan spesial tenan ya Mbak Via le maju. Oh lah nggih. Lho Eh, kau wis. eh. Wong edan. Sinden ki nek sinden lara jiwa. Tak kira ki nek wis, Je. Lah wong nembang kowe urung apa-apa terus bali. Mike keri kok ya.
Lah wis joget rono kok. Wes. Geng dalu Mbak Via. Nggih, geng dalu Mas Dalang. Nggih. Geng dalu Mbak Elisa. Gendalui apa to? Geng dalu. Wah. Sugeng gitu kan kok gendalu. Lah aku melu-melu kono kok. Oh, gendalu. Geng Geng dalu. dalu. Lah nek kowe gendalu. Geng Gendal. dalu. Lah nek kowe. Nggih, sugeng dalu Mbak Seana. Sekedalu. Pripun kabare Mbak Seana? Sae. Oh, alhamdulillah. Nggih. Halo, omong apa ngono nek ning Mbah Siono? Mbak Seana pipisnya lancar. Hah? Pipisnya lancar, Mbah. Rendet. Rendet, Mbah. Minum bio meringan. Apa kuwi nggo memperlancar kono kuwi ta? Nek lancar aku ngedunke meneh. Kok ngedunke? BRI. Lho. Oh ngelancar ling ngutang kok. Sekedalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Napa to kok ngeten-ngeten ki napa to? Kesetrum kowe. Walah. Mbah, iki wae kaya wong lanang kok jenengan kaya wong wedok to. Oh, iya, Kijolan. Kijolan to. Kijolan. Oh, kleru iki mau dadine. Ora apa-apa, jiwa yang tertukar. Heeh. Iya. Anu iki mau framen anu, Mbah. Ketapro. Hah? Anu ketoprak. Oh, Ketoprak. Roro jonggrang. Iya. lara tenan nek iki. Napa? Jonggrang. Lah iya to, iki Iya. dawuh saka kasepuhan. Yo, iya. Iya, ya. Ya karo Mbak Elisa, ngono lho. Kok terus melayu ngono lho. Ayo, Bandung. Kok dadi demit apa? Heeh. Ayo. Jonggrang. Wah iya. Gusti Putri, jarene Sing manut. Bandung ki gagah pideksa. Kok melintir-melintir ngono kuwi ya? Jarene Bandung ki gagah pideksa. Kok wis tipes kayak melintir. Iki Aja dipragake engko ndak. iki Bandung pengapuran. Jonggrang. Jonggrangé sik endi? Jongrange sapa sidane? Sapa? Iki aku dari Bature. Oh ya baleni. Ayo kudu tertib ayo. Iya. Baleni. Jonggrang. Bagus. Bagus ngaten niku Gusti Putri. Terus pepet aja, pepet terus. Engko sik. Ora. Kendegeken. Bajare mau kijolan. Wah, Ya madeg wedok saiki iki. Oh. kowe iki jane mung lamis karo aku. Jare aku kon nyegur sumur kon njukuke pianggonmu. Ning aku tok uruki sak wadyabalamu nganggo watu. Untunge aku ki Bandung. Coba aku Subrata. Subrata ngopo? Aku wis lara. Bandung ya Bandung, Subrata ya. Aku Bandung. Ah. Tau dadi brata. Tergantung dinane. Oh, ya. Jane kowe iki tresno karo aku apa ora? Ora. Yen ora kakangmu wae wis sirna margolayu mergo mungsuh aku. Terus? Kowe dadi wanita boyongan. Tak boyong ana ing pengging sepuh. Nang ndi? Pengging sepuh. Pengging sepuh. Daerah ngendi kuwi? Hah? Daerah ngendi? Boyolali. Oh. Karo ngrendeng, Hah? karo ngrendeng. Cedak beji. Wah. Hei, malah do rundingan tek berhasil. Anu wantun Apa mawon, Gusti kowe arep Putri. njaluk apa maneh? Ya. Seneng rokoke. Wah. Aku lah. ra seneng karo kowe. Hah? Mulya. Aku ra seneng karo kowe mulya wae. Wah, jonggrangnya atos.
Anak mulai ora apa-apa wong ya wis lunas. Ya kono. Kowe njaluk apa? Barang-barang lah wis lunas to. Iya kaya mendring karo Mas aku. Iki ketoprak ora kok. Ya wis ganti dapukan wae. Nah, ngono. Loh, manut sutradara Ganti kok kowe. dapu. Oh. Iki aku kesel. Iki siapa ya? Hah? Iki siapa? Kamu siapa? Aku siapa? Coba. Loh, mana saya tahu. Ngapain Kamu lo? Bandung. Bandung. Katanya Bandung udah ke Surabaya. Bandung Surabaya. Iki Bandung karo Roro Jonggrang ya kok Oh. dadi bahasa Indonesia barang. Oh iya. Dadi kesel aku. Ngene lho, Ndung. Iki sing ceto sing jelas wae tak jelasno ning Iya, awakmu iya, ya, iya. Ndung. Wis mateni kakangku, bener ora? Bener apa bener? Bener. Lah, Wah, lah jenenge Jonggrang. kowe wis mateni kakangku, mosok ya aku iso tresno karo kowe model apa? Ora model. Nah, ra mungkin iso wiwit ana tumbuh tresno marang seliraimu. Hah? Gak mungkin. Seliramu. Amerga apa? Dendam maiku dendam ke Sumat. Nganti. Iki Jonggrange saka luar negeri Lah apa ya? ya, ngono lho, Ndung. Nek kowe encen pengen karo aku ndelok swaramu kaya ngopo, apa kowe pengen menunjukkan apa ning aku ngono? Duwe apa kowe duwe apa sing arep mbok pamerke apa? Saiki wong wedok wong lanang arep golek wong wedok, kowe kudu modal nukokke apa to Loh, apa. kowe njaluk apa? Arep njaluk bayi 1000 kok bayi 1000. Ayo. Apa kae? Bayi sewu seneng iku Candi dudane. 1000 tak turuti. Waton kowe gelem dadi garwaku. Kowe iso candi sewu. So, Nek aku ra njaluk sewengi tak sudok sithik meneh ya. Iya. Carane ana titiyoni, gandayane, puspa tajem kuwi pas titiyoni, pas yoni. jam pira kowe? Tadi 12:04. Waduh aku urung bali mah. Urung bali mancing aku. Ya wis rada. Bandung kok mancing. Rada isuk sak doronge ayam berkotek. Penjalukmu kuwi. Ya, Tak turuti. ya. Lakonono nek nganti iso ke bangun. Iso madek candi sewu cacahe sadurunge ayam berkokok. Bandung mumet, Bandung mumet. PN aku Bandung dari mumet. bojomu. Bandung Ya, mumet. dok, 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 dok. Ya. Yo. Tak suwun marang Bathara Kang Ager Jagat. Aku bisa gawe candi. Piye ya, Mban? Apa ya engko bakalan dadi ya? Tulung iki rame. Hah? Aja. Tolong ewangi kuku ruyuk ya, penonton. Ewangi kuku ruyuk ya. Ayo penonton. Iki kebukti, wis ana kuku berukuyuk. Iki kene kok akeh wong ternak ayam potong to. Lehor. Pitekku akeh kok pitekku. Iki ki mas kuku ruyuk, kuku ruyuk, kuku ruyuk. Kuwi merah pitek tondo nek iki wis gagak enjang. Kluruke beda karo jago nggonku. Loh, jago nggonmu piye? Tuku kerupuk. Oh, dari bakul kerupuk jago nggonmu. Ning kene kruk-kruyukku. Apa iki mau? Kuku ruyuk ndak? Ya apa meneh iki? Kukuruyuk. Wis sing bagus, iki wis isu kudune candine Caca Sewu. Nah. Senajan iki wis esuk ning hitungan iso kae mah luwih saka 1000. Wah. Asisten. Hitung. Wah, modern. 1000 apa durung, ya? Modern. Yo. Siji, angkat tangan. Loro. Telu. Papat. 5, 1. Kesuwen. 200, 250, 600, 750. Yo, 750. Kita apa? Dolan. 750. Lanjangan ya, Mbak. 50, 50, 950. Nah, 1000 susuk ra? Susuk to?
Susuk iki Susuk piro? siji. Berarti rong genep kan? Urung genep. Ora iso. Durung genep 1000. Dadi sih kurang ora jangkep 1000 cacahe ning 999. Ngatus Cek. sangang. Piye kae mau? Oh, sangang. Iki rumah sakoya bakul Trawana kabeh iki. Ngopo e? Lah teng Cerwit kok 150 200. Kok bakul obat malahan. Yen ngene berarti rong genep londong. Hitungen. Kurang piro? Kurang siji. Tak dobel ning terus ngedukke. Ora ono nyang-nyangan. Nek kurang siji ya kurang. Kurang siji. Yen kurang siji genepe 1000 kowe jombrang. Upama sing dadi janji aku, aja aku tapi emban ngono wae piye? Kabutan ning gotong. Ya wis aku. Piye? Duh. Aduh lek ku gawe urung pati garing. Lah kok orang pati kok garing? Mlenyek. Aduh. Bandung kok Bandung. Apa? Jonggrang. Jograh. Kowe dadi watu, Grah. Edan mau omongan ro watu ki. Wis yo nganti esuk yo. Aja. Aja ngene iki njok nyanyi Roro Jonggrang apa piye ngono. Ah. Lah kuwi penggeronge sing meking iki lho. Pengeroke. Hah? Aku Ora. tak ngombe. Ora iki bar pramen bar gaeke candi terus apa nyanyi gala-gala wae. Oh gala-gala Oh, iya. yo jatahmu ya. Ora Mban, sambung. tak wakilke Mban. Gala-gala. Oh anu kuwi wae Mbak Elisa karo Mbak Via wae. Aku ngesake Mbah Seono. Oh iya, wah. Iya. Wis, Mengkari karepe sih. seniwati teng Briyuyung ngono. Mbak Via aja ya. Aku ra iso dangdut aku. Jo aku yo urung tau ndang. Cukup. Kok kaku-kaku. Bandung. Doramu. Bandung. Kula Kang Mas. Lah iki duet e. Ora apa-apa dhewe ora apa-apa. Ya kamera karo Mas Cucok. Wani kok. Iya. Oh ya karo Mas Sucok. Iya. Mas Uca. Mas Sucok sahur ayo. Sik. Yo. Ngapa? Ya. Ayo disepoti ora? Sapa? Cocok. Mas Sucok. Uca babah. Ya iya no. Apa kae? Uca rawa. Bandung. Bandung. Kula. Isih to iki. Iya, gala-gala. Karo Mas Cucok, Mas Adi. Ya. Apa kaya ngopo? Ngadeg, Mas? Nggih, Bu, nggih. Ngadeg nggih, Bu. Ben ketok le. Oh, kajenge ketok. Niki iki Ya. Iki lagu penutup. Heeh, Prau Layar. Oh ya. Sing nembang sinden kur muni kabeh. Oh iya, Mak ya. Mangga tembangipun Prau Layar kaya ngapa sa, mangga. Ayo sarone. Jangan gisik kembira
Mbah nuwun. Ya. Nuwun Mas Yusuf. Nggih, Mbah Siono. Nggih. Lan Mbak Elisa. Nggih. Gojekan mriku nek kokian ya ora kepenak ning nek ming sedhela ya rasane ning ati kurang marem. Leres menika. Pramila kula tak nglajengaken lakon niku tesih dawa lakone. Iya. Tumuling sak mangke kula ngaturaken matur nuwun awit pendhapun Mbah Siono kalian Mbak Elisa sampun kepareng ngegengaken pagelaran dalu niki. Nggih, semanten ugi kula mbok menawi wonten anggen kula gegojekan keladuk ngagungi Pak Sami, Mas Yusuf lan khususipun warga ing masyarakat Girimulya mriki. Nggih. Mugi-mugi Girimulya saya ngrembaka Amin. tanaman ya iso subur, Amin. saged panen ingkang ageng. Amin ya rabbal alamin. Nggih, kula semanten ugi Mbah Siono. Kathah lepatipun kula nyuwun pangapunten mbok menawa kula keladuk ngunekke jenengan metik lan sak panunggalane barang. Nggih, menika namung kangge hiburan. Wah, Temoto. ya piyai iki nek profesional ngono kuwi kaya to Mbak Elisa karo Mbah Siono. Matur nuwun. Ya, tak neruske lakon sike. Oh ya, ya Mak, ya. Fatihah sike kanggo para pundhen dalang ya Mak ya. Ya. Khususan ngaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wae laruhi Ki Sena Nugraha, wae laruhi para pundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin, yo. Tansah marmaring sukma Sinukmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu ambukaning warana talen saking liyap-layaping aluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati ong tan kawuse manjing dung sanget sangarup kena gantokon samping mampan wonten ing parepatan padukan karang kadempel nenggih Sakaraden Gatotkaca ingkang ngamula sara dhumateng Noteng Pagerwaja Sang Prabu Jayalengkara nalika semanten candharepating bleber paten kaya tirta mlabar ing daratan